Assalamualaikum salam ingkang lingkaradaning urip yukra ning atine manungsa linana gelang alite Kanjeng Gusti Pangeran madyan ning atya manungsa ning ati eling-eling ning ardanganing urip yakarana sawange ilang atya gelang alitean ning atine manungsa ketawangan ning anang itu madining wali ning jagat ligara daning wali Ratu Pantai Utara, Ratu Pantai Selatan, Imam Mahdi, Satrio Peningit, Biyokoro ning adining ayon, miang adining ayon, Wali Songo gelang adinge wali ne wong Jawa. Kikakaning atine Wali Songo iku bolongan songone menungsa aksara ning alipe Gusti ning Pangeran Sang Hyang Widi ning Biyokara ning Mekah Madinah ngapuntene pangestuning Gusti ning Pangeran langkaradangane Prabu Lungguh Prabu Mule kelakaran ning Sunan Kalijaga jamane saiki lali nang asale lali nang awake sebabe ana akibate mungsusa iki lali nang awake dhewe lali nang asale lingkara daning madining Gusti Pangeran miongkara daning wali ning songo lali nang pawake dhewe jamane saiki menungsa iki kudu nyuwun njaluk sepura liagarane menungsa kalagarane kudu duwe pakem tata titi tete tata titi tete tuntunan tatanan tontonan momong hormat madine menungsa aksarane menungsa kudu eling yang agamane eling yang sembayange eling donga nyang wong tuwane eling njaluk sepura eling nang salat lima waktune eling nang awake dhewe jamane saiki wis akeh lali nang awake dhewe sebabe menungsa iki wis dilungguhi karma adab siksaan mbek perbuatane elek apike dhewe kudu dirasakno nek wis dilungguhi perbuatane dhewe masalahe dhewe baru iso ngerti lan eling nang Gusti Pangeran monggo padha duwe agama monggo jaluk sepura wis eling-eling nang awake dhewe wong nandur apik digolek apik wong nandur elek digolek elek wis tok pengertiane Gusti Pangeran awak iki padha sinau pikir sinau ati monggo jaluk sepura eling ana yang Gusti Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.